usia 11 tahun semoga lebih dewasa dan kelak dewasa menjadi anak yang sukses, bermanfaat bagi banyak orang, taat kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua. Aduh Romo, Ibu ngapuranen aku segeng salah lan luputku. Tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rina wangi ralali ku tansah donga memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal endo paring pangapura urip tentrem ayo uga kanthi mulya. Sambung ini, sambung. Ini seorang putri ya ini. Wong kang tuhu bekti gedhe kacarane. Goyang bareng dengan Mbak Ella. Asik. Asoy sampai bawah lagi. Boyo, kuat ora? Masalah. Ora kuat, Mas. Rasa isin lah. Ayo Mas, tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rena wangi ralali ku tansah donga memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayam uga nganti mulya. Alah ngendi ana anak lali marang wong tuwa. Oh oh, yen nganti ana sewu siji sing lali. Wong tuwa, wong kang tuhu bekti gedhe kacarane. Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu bekti gedhe kacarane. Pak Dik, Piye, piye? niki wonten pamundutan.